Kok sampean ajeng nonton karo Bagong. Sane ngene. Sampeyan butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampean, sampean boyong pusaka telu. Nek sampean kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa ta, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya ming cekutas, cekutis. Gondok blegunduk suaru gembal. Sumerante, hawela. Mboten kirang prayogi pisanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika nggih. Kawula nonton nggih. Durna bapakku, aku ngaturake basaku katura. Durna guruku sarawuh ana ing negara Ngamarta. Durna bapakku. Werkudara iki. Iya. Oh iya nggih, anak-anak nganindita bocah mursik iso mikul dhuwur mendhem jare karo wong tuwa ora kandhek ning pangucap nang kababaro dadi pakarti. Werkudara kowe mbagekke karo wong tuwa gawe gedhe ning ati ning wong tuwa ora liwat pengestunku tampanana ya Werkudara. Ya tak gegem dadekake jimat ora liwat prayoga nunggon mulungguh ana ing negara Ngamarta. Madaning datul ya negara Ngamarta Durna bapakku. Oh iya. Wis ora kurang kepenak praptaku ana ing negara Ngamarta dina samengko iki Bratasena. Bapa Penemban. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya anakku nek kula sedewa tak tampa. Gawe gedhe ning atine wong tuwa ora liwat pangestune wong tuwa Sukalima tampanana ya pinten tangsen. Lho niki kula pun dinggo jimat paripe. Nok-nok kula pun dinggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Mugi warna pinarak ingkang langkung sekica Bapa Penemban. Oh iya wis ora kurang prayoga. Prataku ning datul ya negara Ngamarta dina samengko iki nggih. Nek kula sedewa saestu adamel kagyat sotaning manahipun ingkang putra ing Ngamarta Bapa Penemban. Sarawuh paduka bapa ing Sukalima. Mongko sengkan-sengkan datanpa pepoyang. Menawi alit utusan cantrik Sukalima atur nawala agengipun paduka bapa Penemban utusan cantrik paring uninga bilih kelenggan sak mangke kepareng badhe tedhak wonten ing praja Ngamarta. Bapa Penemban ingkang putra ing Ngamarta nedya nyawisaken rata kencana saha nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian paduka bapa ing Sukalima kacena tandha bektinipun ingkang putra Darmakusuma sak kadang kadeyan dhateng Penemban Durna ing Sukalima. Bapa Penemban matur nuwun nggih, matur nuwun. Dene mekaten anggen paduka ngaturaken tandha tresna tuwin dharma bekti dhateng tiyang sepuh kados ing bapa ing Sukalima. Namung semanten tata upacara ning kaprajan ingkang mekaten menika kala wau mboten satrepipun menika paduka pisungsungaken dhateng bapa ing Sukalima. Menapa paduka mboten kemutan bilih estunipun Pandhawa menika tasih anak-anak kula piyambak. Pandhawa menika tasih siswa kula piyambak mila pangraosipun ingkang bapa ing Sukalima pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda kula menika wangsul wonten pertapan Sukalima. Pangraos kula Ngamarta menika tanpa beda kalian Sukalima tanpa beda kados diri negari Ngamarta. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Penemban. Dene mekaten wiyosing pangandika paduka bapa ing Sukalima akarya bombong raos sing manahipun ingkang putra pun Puntadewa. Oh inggih. Ingkang salajengipun kepareng wambabarana ingkang sejati menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing praja Ngamarta. Bapa Penemban menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah para Pandhawa sanesipun monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra ing Ngamarta pun Darmakusuma. Bapa Penemban matur sangat panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih. Akarya cumeblong raos sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima dupi kula nampi timbalanipun paduka anak Prabu ing mekaten menika kala wau. Lan mugi andadosna ing kawuningan ingkang sepisan sawanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta menika tuwi dhateng kawidatanipun anak-anak kula para Pandhawa jernyatanipun nadyan para Pandhawa sak mangke sampun mukti ngawibawa Nyakrawati wonten negari Ngamarta.
Ewadene Pandhawa menika tasih kula rengkuh kados siswa kula piyambak. Mila wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika jejeripun tiyang sepuh. Tuwi dhateng kajuwananipun anak-anak kula ing sami mapan wonten negari Ngamarta. Matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan. Bapa Menemban, awit saking pangestu maduka para Pandhawa tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala anggenipun sami mapan wonten ing praja Ngamarta. Syukur Ger. Syukur rinten panteraning dalu mboten kendhat anggen kula nyuwun dhateng panguwasaning dat Kang Purwengdat supadosa paringa berkah dhateng anak-anak kula Pandhawa ing sami mapan wonten negari Ngamarta. Inggih Bapa Menemban matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene dungap ingkang angka kalih. Mugi andhadosna ing kawuningan sawanipun ingkang Bapak ing Sukalima menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Mboten pribadi kula piyambak. Nanging dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Dipun utus dening Kaka Prabu Ngastina. Nun inggih kasinggihan mekaten. Menapa wigatosipun Bapa Menemban? Menapa Kaka Prabu Ngastina paring deduka dhateng para Pandhawa utawi Kaka Prabu Ngastina badhe paring pidana dhateng para Pandhawa lajeng kalepatanipun Pandhawa mapan wonten ing pundi upamiya badhe paring bebingah dhateng para Pandhawa lelabetan menapa ing sampun katindakaken punta sakadang menika ngaten namung saderengipun ingkang Bapak ing Sukalima menika punjuk atur menapa dipun paringaken radi majeng anggen kula ngabiyantu ngersa paduka anak Prabu Puntadewa supados sakmangke sampun ngantos duna dungkap anggen paduka badhe nampi dhateng aturipun ingkang Bapak ing Sukalima nggih ingkang awrat namung mugi boten perkawis ingkang sepele liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten menika ngaten mugi andhadosna ing kawuningan estunipun wale-wale menapa sampun wonten 3 candra tanggalengganing dinten sakmangke menika negari Ngastina kados ketaman welaking Jawata. Negari Ngastina kados ketaman begebluk. Monggo kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Kekirangan sandang boga lan sak piturutipun sedaya tetuwan boten saged tukul lan ngrembaka, sedaya pejah kasulaya. Mila mboten aneh menawi negari Ngastina tumunten awis boga, awis wastra, andadosaken nungsang puyang sangganing para kawula ngudel bingung. Sami loro boga tuwin wastra. Dumadakan boten dangu jawahipun sesakit ingkang tumawa wonten praja Ngamarta utawi negari Ngastina. Kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Kula piyambak ngawruhi nggih, kula piyambak nekseni lumados sing pegebluk mantuk wonten negari Ngastina. Oh, mboten kanyono-nyono negari Ngastina ketaman kados mekaten menika. Tumunten anak Prabu Duryudana ngrawuhaken para Brahmana winasih sewa sugata supados anambak rengkaning praja panandering ngatindakaken gagar wigar tenantuk karya. Tumuli dangu ingkang Bapak ing Sukalima. Ingkang Bapak pinasran supados amberat memalaking Jawata ing tumantuk wonten negari Ngastina. Wanci anggara kasih ingkang Bapak ing Sukalima tumuli manjing wonten ing sanggar pemelengan meminta dhateng panguwasaning Dat Kang Purwengdat supados saged paring pepadhang tumraping negari Ngastina. Nalika semanten kula pikantuk sasmita saking dewa nembe udakawis setengah hari anggenipun kula mangsa semedi dumadakan sampun karawuhan dewa sampun karawuhan Jawata lho nggih namung emanipun dewa kala wau mboten ngetingalaken pasuryanipun namung suwanten ingkang dumeling wonten ing Karna. Kula tampi bilih dewa kala wau paring dawuh Begawan Durna aja kuwatir Mas lan sumelang kang dadi ati kita negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya yen to negara mau kudu ditumbali ya kuwi pusaka negara Ngamarta Jawata ngaten menika anggenipun paring dawuh Gusti Durna bapakku Werkudara piye mestine yen dewa paring sasmita marang tithahe mesti dewa mau nepungake dheweke iki dewa saka ngendi lan jenenge sapa bawisike sapa adat lupya sing wis kelakon kaya ngono kuwi ra adat lupya sing wis lakon iki ora pati kelakon kok Werkudara dadi dewa mau pancen ora ngetokke awake ora ngetokke salirane mergo tak sawang nalika aku entuk sasmita Durna jugara nggonmu tapa aku mengongi wae mengonengen ewadene sepa sepi sepen suwung ora ana sapa-sapa tumuli aku tingkem netraku tumuli dewa mau terusake nggone paring pangandikan
paring pangandikan piye? Negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jajal mamulya yen to tinumbalan pusaka negara Ngamarta 3 cacahe. Pusaka negara Ngamarta 3 cacahe kuwi jenenge apa? 1 tumbak para welang, 2 payung tunggul naga, 3 pustaka jamus kelima sada. Monggo kuwi pusaka negara Ngamarta. Lah, Ger, sawanipun ing Bapak Sukalima wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika wonten Sukaliraning penggalih paduka anak Prabu Ngamarta kepareng paring ampil wujuding pusaka 3. Inggih menika tumbak kara welang, payung tunggul naga, pustaka jamus lan jimat kelima sada. Durna bapakku. Werkudara piye? Payung tunggul naga, tumbak para welang kuwi pusaka sing ora nate pisah karo para Pandhawa. Ujaring para sepuh, ujaring para pinter padha nyebutake yen Pandhawa kelangan pusaka 3 kuwi paribasane pepes bayu kang tapis. Pandhawa ora duwe kekuatan yen nganti pusaka 3 kuwi mbok nggo tumbal ning negara Ngastina, tegese pundhut Pandhawa bakal kelangan pusaka. Yen Pandhawa kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa angel mijet poing ranti suwe banyu sinaring. Monggo kowe paring dawuh yen pusaka 3 mau mung ginarya tumbal ning negara Ngastina. Bener. Sing jeneng dinggo tumbal kuwi dipendhem. Bener. Tegese pusaka ora bakal bali marang negara Ngamarta. Kosek Werkudara. Nek le mendem suwe iki iso ilang. Nek kowe le mendem ing sawetara sedhela wae. Dipendhem ana ing alun-alun negara Ngastina, mengenyan wis pegeblok kuwi mengko sirep-rep. Kawula tentrem tumuli didudah meneh. Sawise didudah, tumuli bakal tak aturake kondur marang negara Ngamarta. Wah, kuwi tenan. Iya. Ora goro. Ora goro. Apa tau tate Begawan Durna goro karo kowe? Kowe tau tate njaluk ngelmu karo aku. Apa-apa tak waneh ta weneh karo kowe. Najan ngelmu sing rungsik lan rumpil nggone ngupaya. Aku ora tau tate goro karo kowe. Kowe tau takon golek banyu suci Perwitasari. Nyatane ya ketemu tenan. Apa kowe isih tida-tida karo ucape Begawan Durna? Kowe isih tida-tida karo pangendikaning Begawan Durna? Ora perkara tida-tida. Ning iki perkara pusaka 3 negara Ngamarta. Yen bab percaya aku percaya karo Durna bapakku. Nang yen to babakan pusaka dienggo tumbal mung bakal dipendhem. Kuwi aku sing rada tida-tida atiku nggonku bakal nyaosake pusaka marang Begawan Durna. Werkudara, Nggih. aku tak takon karo kowe, Ngastina ki nggone sapa? Nggone Kurupati kakangku. Kosek. Anak Prabu Duryudana ki ming dapur Ratu Wakil. Sing duweni negara Ngastina kuwi sapa? Sing duweni negara Ngastina kuwi para Pandhawa. Ya mung Pandhawa durung titimangsa kalane iso lenggah dampar negara Ngastina. Mula yen to nganti Werkudara, anak Prabu Puntadewa apa dene kembar iki mau, awel bakal maringake pusaka marang Begawan Durna, tegese kowe ikhlas, kowe seneng, kowe bungah. Yen kawula Ngastina padha pating slebar ora karo-karuan merga ketaman pegebluk. Oh, Werkudara, soaning wong tuamu ning negara Ngamarta iki mung supaya kepengin nentremake negara Ngastina. Kowe ora nyawang dhewe kok, Ngger, kowe ora weruh dhewe. Yen kowe nyumurupi kahanan kawula negara Ngastina iki mau mesake banget. Akeh sing sore lara, esuk tekaning pati. Kuwi wae nganggo lara. Ana sing ming tengok-tengok dumadakan mati ya ana. Wah, apa ya ngono? Lho, kowe damoke ngeyel. Kuwi luwih kejem tinimbang virus corona. Kuwi apa? Oh, Werkudara nggonamu iki pancen ora ana TV. Mula sok maca warta, sok maca apa sing lagi ngumandang lan kondang ana ing para ngasaning para kawula kuwi kudu tok gatekake. Ya, monggo mantuk karo mbarep kakangku. Tegese piye? Yen mbarep kakangku maringake, aku ya ming manut. Nah yen mbarep kakangku ora maringake, sing gedhe pangapuramu. Aku ya ora bakal nyaosake wujude pustaka jamus jimat lima sada. Tumbak kara welang yang lan payung tunggul naga. Nuwun sewu, Ngger, kepareng kula aturi paring dawuh. Sampun ngantos kendelan kemawon kados mekaten menika, tumuli ingkang Bapak Sukalima nyuwun keterangan ingkang gumathok. Pusaka menika badhe kaparingaken menapa mboten? Bapa penemban Wonten dawuh, Ngger. ewuh kaya raos sing manah kula.
Krana pusaka menika kagunganipun Pandhawa gangsal mboten ingkang putra piyambak ingkang nganggadhuhi menika kagunganipun Puntadewa Werkudara Janaka tuwin kembar namung mugi andadosna ing kawuningan dinten sakmangke Pandhawa nembe gotang bapa Mremban. Lho gotang dos pundi? Krana mindranipun kadang kula panengah inggih menika pun Yayi Arjuna ingkang sampun sawetawis candra nilar negari Ngamarta nilar kasatyaning Madukara mongko boten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun boten wonten baban ingkang mengandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk bapa Mremban sakmenika ngaten kemawon bapa Mremban kula aturi anguk madosi wonten pundi lenggahipun kadang kula pun Yayi panengah mangke menawi Yayi Arjuna sampun pinanggih kula badhe nyaosaken pusaka tetiga. Lho Janaka menika kesah inggih kasinggihan mekaten bapa Mremban. Oh lole ora pisan ora pindho Janaka ki mesti ninggal praja ninggal kasatriyan mongko tanpa pamit wis dadi watake Janaka ning ora kaya sak gedhagan iki yen to Janaka ngene lunga saka negara Ngamarta etunge wis ana sak candra ketulungguhan iki monggo anggere lunga seminggu lunga sesasi eneng omah mengko 3 sasi lunga meneh. Wah mula Durna bapakku gandeng kowe pendhita iso golek tamba tumraping negara Ngastina sing ketaman pegebluk mestine kowe uga bakal ngerti nang endi dununge Janaka. Werkudara Nggih nek kowe mau matur kaya ngono Janaka wis ketemu wingi awan. apa iya ngono? Lho bapakmu Begawan Durna ki pendhita ingkang buntas kawruhe sithik paningali. Mula kowe yen takon karo Begawan Durna babagan Janaka menyang endi? Iki dadi syarat srana nggonku bakal mboyong pusaka 3 iki wis bener merga sadurunge aku munggah ana ing kedaton negara Ngamarta ki janjane aku wis mikir lho Ngamarta kok kaya koncatan Yoni Ngamarta kok kaya koncatan Kekuwung kaya peteng dedet saka pitunganku Ngamarta mesti lagi godang tegese salah sijining para Pandhawa mesti lagi lunga saka negara Ngamarta. Lah bener Janaka lunga saka negara Ngamarta. Yen pancen ngono Durna bapakku ngerti menyang endi durunge utawa lenggah adhiku lanang Janaka. Oh yen kowe takon karo aku kuwi wis pas wis cocok wis memper. Yen pancen wis pas wis memper wis cocok Durna bapakku paringa dawuh Janaka mapan menyang endi mengko aku sing bakal ngajak bali marang Praja Ngamarta. Nah nganti tekan dina iki aku urung ngerti Janaka menyang endi. Wah aja wah kowe aja pangling karo apa sing tak aku mesti sok kaya ngono kuwi to ming bebeda atimu Werkudara sejatine aku ngerti Janaka menyang endi? Janaka kuwi menyang jagat lor. Janaka menyang jagat lor. Jagat lor kuwi opian mengko yen kowe nang jagat lor ora ketemu Janaka kowe ngidul engko nek ngidul ora ketemu Janaka kowe ngulon nek ngulon ora ketemu Janaka kowe ngetan nek ngetan lor kidul wetan ora ketemu Janaka jagat iki diubengi mesti bakal ketemu Janaka. Wah kuwi wangsulane bocah cilik Panjen aku isih cilik aja kaya ngono wangsulana yen perkara kudu nemokake Janaka nuwun sewu Ken nuwun sewu manah kula nembe kebak kados pundi Bapa Penemban inggih krana nggih kula menggalihaken kawontenan negari Ngastina namung ngaten kemawon sakmenika dipun walik kemawon dipun walik kados pundi kersa ta diwalik kersa Bapa Penemban sakmenika dipun walik kemawon dipun walik kados pundi pusaka kula beta rumiyin 3 cacahipun tumbak para welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada samangke badhe kinarya tumbal wadaling Praja Ngastina menawi Ngastina sampun ketingal padhang kula ngunduraken pusaka sinambi kula gandeng tangani astanipun anak kula pun Janaka sowan wonten negari Ngamarta menawi ngantos mrucut aturipun Begawan Durna menika oh mugi-mugi tetel kabrahmananipun ingkang Bapa ing Sokalima wis padake raine ora panglingi kirak Bagong to. wah caedan linyilih sandangane endi tak kira nek anakku Gatut Rama Kyai mbuh Bagong
kok ya bisa-bisane ing atase dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono. Nune nggih. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi pun Bagong Tadawadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong. Nggih, nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika sinten? Menapa ingkang putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes bapa, mbok menawi bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun Panakawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwas tak apik-apikke ora nganti dehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong to iki. Wah, lah penemban duna barang teng mriki. Oh iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca lho radong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Nun. Tansah pinanganing kawidadan ring Sambikala. Kepanan kula ngaturaken sembah semoga ping pangabekti kula kunjuk saipun Wa Prabu. Wa Prabu dengkulmu atos. Mengketok kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padhararja. Nune nggih wilujeng Ndara. Prayoga nunggen mulunggu. Nggih. Aja dienggo sak nggon-nggon, kok ndak kleru leh ku nyebut. Mboten mungkin iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempun atos suarane. Oh, Bagong Padhararja sapraptamu. Pengentenipun Begawan Durna wilujeng nering Sambikala. Oh iya tak tampa. Pangestuku Tampanana Bagong kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padhararja sapraptamu. Panangan Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. tak tampa pangestuku Tampanana. Nune nggih sanget anggen kawin dadosaken jimat. Tak tampa pangestuku Tampanana Bagong. Nune nggih jimat. Nenana ing kasantosan kabeh ping do mengestoni cok. Iya Bagong. Nggih. Ana apa Bagong? Sepisan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klapa apuren tambah bilih wonten lepat kula nggih kula ngunjatun sampun Prabu Darma Kusuma. Iya ora dadi ngopo Bagong? Matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiyang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong, bapakmu ya gene. Bapak niku ajeng pejah. Lho. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara Janaka Kesah, kabar sing kula tampa, Ndara Janaka nika nilar kasatyan Madukara, nilar negari Ngamarta. Menapa leres mekaten sinuwun? Iya pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih. Madal sairing usada. Saniki teng griya nika mung kantun kecap-kecip. Awake kaya wis ora duwe nyawa, ming mripate tok sing urip. Ming kecap-ketip. Nek mak ampun mboten kalu, nek ngunjuk pun mboten isa ngunjuk. Kula ya wis omong karo bapak, Pak, rasa nganu gegering awak. Nek mati ya anak-anak wis ikhlas. Ngonten niku nek bapak tetep mboten purun seda. Monggo nek bapak seda niku kula bahagia. Wong edan bapakne mati malah seneng. Entuk lemah akeh banget kula. Wah, warisan diame-ame. Lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lah gene bapakmu iso omong. Saged omong iso ning lirik.
kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Ngenten niku. Lah ya leh momong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu. Mengke ndak ora padha karo kasunyatan, mergo sakniki niku napa-napa niku sok ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen, mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalih kasunyatan mboten padha niku sakniki pun lembrah. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Kok wis seru? Bagong. Aku iso mari. Yen kowe nyuwun ngampil pusaka telu negara Ngamarta. Kula ya semaur, apa Pak? Matur sinuwun Prabu. Puntadewa nek aku buta pusaka telu nggo nambani awakku. Pusaka telu kuwi apa wae? Setunggal. Tumbak. Padha lali iki. Wajilaka iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mewirawiri. Tumbak baru klinthing. Para welang. Nah, tempe karo. Para welang. Karo welang. Tumbak karo welang angka 2 payung mutha. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh taun karo pusakane Pandhawa ora apal. Ora payung mutha. Lah payung apa? Pijet payung. Ora. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga kalih perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus. Lah, pustaka Jamus kelima sada nedya kula bolong. Bolok boyong. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi Singon Prabu Darma Kusuma maringaken kanthi ikhlasing penggalih kula ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan. Ateges sinuwun Puntadewa menika menggalihaken lelabuhane bapak nggone momong para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti claprang. Nek mung disuwun ngambil pusaka 3 mesti kemawon dipun paringaken. Ewadene sinuwun Puntadewa ngekahi pusaka 3 menika. Kula sampun macak cara Gatotkaca. Kula mboten ajeng wedi kalih sinten-sinten, nek perlu kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Werkudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan. Ora iso padhake tawon. Dilangin tuku nggo dolanan. Yen muni nesu mesti nesu tenan. Lho niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sapa? Sapa ta? Aku ki nek ngomong sok ngawur e. Kula niku nek nesu medeni asli, nek nganti sampean boten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undakan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit dereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau ngresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka 3 kinarya ngusadani bapak. Kok awel? Kok ora ikhlas? Niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin apa mboten. Ternyata Pandhawa dilabuhi sepena-sepene ning Pandhawa ora tau ngerti males kabecikane karo bapak. Bagong. Non. Pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. Wis ngerti? Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabnya apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga.
saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku paring dawuh nek aku waras, aku goleki ndaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso goleki ndaramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka telu niku. Mengene bapak pun kebancut waras, bapak sing ajeng nusul utawa goleki ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Werkudara piye? Werena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula aturi maringaken O Prabu. Kok ora kula aturi maringaken. Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sakmangke mboten pun paringaken geger sampun geger negari Ngamarta. Sinten ing badhe ngendhakaken dhateng pun Panakawan Bagong. Oh. Piye? Anu pripun? Iya Bagong. Pripun paringaken napa mboten? Kusik iki ana perkara. Lho, ora kaya ana masalah. Rawuhing Bapa Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka telu Bagong. Gandurna? Iya. Gandurna mbutuhake pusaka telu sebabe Ngestina Ketaman Pegebluk bisane Waluya ditumbali pusaka telu sing tok kandhakake mau. mangke riyen. Saniki kula tak takon karo sampean. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Pun ngoten mawon. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Kula ndereke sampean niku nganti sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampean kok ajeng mbelani wong Ngastina. Sampean le kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngastina, disingkang-singkang karo Kurawa. Nek cara Kurawa, nek cara kula nganti kesusu-susu. Nek cara kula, Kurawa Ketaman Pegebluk mbok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh, panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Ora sida wuda. Ora. Wah, ora sida ndelok aku. Bratayuda. Heeh, Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok do nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa. Apa ora gagas jaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip ki aja duwe rasa males winales. Lah niku ora panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya panjenengan maringaken mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Anu, ludira pethak. Getih putih. Caedan. Iya Bagong. Nggih. Tegese ludira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngastina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mang paringke Durna. Mang paringke Durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdi ning para Pandhawa sing pancen ora iso nggatekke karo kawulane, ora iso nggatek karo kawula cilik kaya kula niki. Oh, lho pangapunten, Ger. Kula nyuwun pangapunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ingkang sampun dipun leksanane dening anak Prabu Darmakusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri. Menika watahipun Nalendra. Menawi panjenengan boten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kaliyan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing mbutuhke sapa? Apa sampeyan ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika mboten apa-apa. Pandhawa isih duwe nata Ndarawati iki menika Sina Prabu Sri Bathara Kresna. Sina Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana, gotang Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Kula nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Nger. Sawanipun rumiyin bukan Durna tinimbangipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggaliaken perkawis Bapak Semar. Ampun ngrungokke
suarane kongkang keng munya ing kekeleng. Kongkang menika kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung nang kemawon tablek lendute modal. Ngoten mawon mboten sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine menghargai cintrakaning para Pandhawa kanthi api-api ngestina ketaman pegeblok ngrebut pusaka. Nek pusaka wis kerebut tumuli nuwun sewu badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Wus, Bagong. Ngapa? Kowe ngecek karo Bagandana? Mboten ngecek niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa. Ning kula menika mung nggunakake ngelmu titen. Lha, nggunakake ngelmu titen. Durna Sengkuni Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lair tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renah patine para Pandhawa. Ning nek saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, ki nek yo nambah rengane Praja Ngastina. Ajeng alasan apa kemawon, kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngono kowe ndakwa karo aku. Kula ora perkara ndakwa. Ning perkara niki perkara Sinuhun Prabu Darmakusuma ajeng meneke pusaka dhateng sinten? Kula panjenengan ngalah, paringke sampeyan kula kudu ngalah, ora usah nganggo padu. Iki ku nganggo padu mergo wis wani karo Begawan Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 17 wong elek kelak mripat. Semar kae yo mung kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar mati ya wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati men kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip yo mung ngebot-boti uripe para Pandhawa. Bagong kok salin koloran Iki arep gelut e. Gelut nang nganggo sandangan kasatriyan ki ribet dadak benake kelat bau. Dadak netepke ira-irahan. Cecok iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nek mboten kula ajangi jembar ndak mung sak kepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna. Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudhone Bagong ora gigrek. Hah? Aja kok ming Durna. Ha sampeyan niku kudu meh titele pendhita kondang manyor-manyor ra ning Ngastina. Ha to? Sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tak iso mbukak, kalah terus. Ha kok sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saniki ngene. Sampeyan butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampean, sampean boyong pusaka telu. Nek sampean kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki, kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa ta, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya mung ceputas, lekudis. Ora ndek kewanen apa-apa, ning gandeng kowe nggo Kurawa, Dursasana, Kartomawa, Surtayu, Surni, Sinden ngono-ngono. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya iya-iya kae. Ning Islam apa ki? Sasuwene urip Bagong iki dilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amuk kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Gene wedi. Kono gedhe. Keseron nganggo akik lendodot. Wah. Lali ra tak copot. Lho nek ngono kok wani karo Begawan Durna, sentawet dene apamu? Ayo metu jaba. Lho, kok wong tua kok ora mikir to?
carane ta. Nek ora aja tak ndobak. Rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing ora ana. Nek pancen kemana metu to, ayo metu njaba. Tanding karo Begawan Turna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajanging pasulayan. Ning gandeng Bagong pun ditantang. Nanti pampane wong neter kate dayan. Nang alun-alun negara Ngamarta temtoke kowe omahku sing tekane mati. Wah, pendhita tak ingkel-ingkel garing ati. Gus, piye? Durna beto drei, Drei dengkulmu kae dudu drei. lha napa? Kae pusaka arane Cundamane. Waduh, murup kaya wong nyuluh. Mergo saka dhewe kekuatane sing ampuh ngegilani, mula pusaka kae murup. Terus Ora sawedi. Pethuke Gong, kowe ora bakal tekaning pati. engko nek mati Ora sawedi. Tandang ngono, aku sing bakal namengi sekon jero awakmu. oke, ayo gawa pusaka suntan aku ora wedi regane atiku, Mas. Pandhita kang minarya wangsit pindha kumbang kang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone Entos malu kembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas wana. Saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat. Ing atase wujude Bagong wae kok ngorak arek para sata kula wis kasan bubar sar-saran ora karu-karuan. Ayo, nek pancen kowe digdaya tandhangono Kyai Cundamane. Kowe sing wong jireh Penemban Durna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cundamane. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakno dadane Bagong. Loh, kowe wani nang mari Kyai Cundamane? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo rai ra gumantung kowe. Ning gumantung kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara budi candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi mung gumantung ana kersane sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa, malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau ngomong ya, kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundamane semono uga, tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake Cundamane ilang dayane, kuwi mung wesi rongsokan. Ayo tibane nang wetenge Bagong. Ayo wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Wis, aja kok kian gunem sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, Durna bapakku, Bagong.
Kandha mbyuk kumulung mangung siring sata Kurawa Kambang Wisru katitih merut layut sagung Ratu. Kula nuwun pangapunten, Ger. Iya, awis saking pangapuntenipun ponakan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ingkang bapa tadah wadana. Bapa Penemban. Mestinipun Bapa Penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung drajating Panakawan. Nanging sabab menapa panjenenganipun Bapa Penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajiganipun Panakawan Bagong. Oh, iya amargi Bagong sampun kurang ajar dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sampun ngias dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng Bapa ing Sukalima. Namung semantena kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan. Mboten gadhahi niat wantun kaliyan Bapa Penemban Durna. Oh inggih menawi ngaten kula inggih nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dawuh saking Paduka Anak Prabu Puntadewa. Menggah kados pundi babakan perkawis menika? Sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning dat Kanggur Wengdat. Mugi-mugi pikantuk pepadhang nyatanipun Dewa Asung pepadhang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma. Jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho. Dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa Bapa Penemban. Kandhak bleguduk soal gembol sono nganti awela. Dipun lintoni wujuding Wahyu Jati Wasesa Kasinggihan mekaten. Menawi Bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jati Wasesa tuwin Sekaring Jati Wasesa. Kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka Jamus Hyang Jimat kelima sada. Wujudipun Sekar Jati Wasesa lan Kajeng Jati Wasesa. Kula aturaken Paduka badhe maringaken pusaka tetiga. Inggih kasinggihan mekaten. Nyuwun pamit, Ger. Kula Bapa badhe ngupati wonten pundi dunungipun. Nek dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong, No. kowe tak kandhani ya Bagong. Nggih, ratu kuwi ora kena mban cindhe, mban siladen. Mban cindil, Mban cindhe. Mban siladen tegese ora kena bedak-bedake. Nggih. Kowe balya ning Karang Kadempel. mekaten sinuwun. Iya Bagong. Matura karo bapakmu, bapakmu mesti wis tanggap. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Dulurku Dara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Wente kekuatan apa? Mungsuh Kurawa kula menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ngatasi Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Kula saniki Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya, Nggih, kaya ngopo? mangmatke nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Sone iki nek metu omong. Modar. Dapusi ale Kang Putra. Wong tak slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku barang arep diumuki wong bapakku ki wong ngerti kok arep diumuki. Mbok menawa kok. Wis Bagong baliya, sandangamu kae mau gawanen. Oh iya. Kula kakek kraton e wae. Ya wis jupuken. Nggih, ajeng kula nggih melih. Ya wis kono Bagong.
Mbok Kiai, mbok. Dimas Antasena ketak ndasmu kok. Ora dakoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso gimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, nyuwun pamit nggih. Iya. Gatot-gatot nyira. Nyuwun pamit. Sritina ning pasewakan